ya. Bom dulu ini kok. Aku sih anunya. Kowe nak kok kae lah bareng mulat. Engko pengin tak parani. Aku nganti ngono, kono belajar komputer karo Mas iki. Ngono kula wis pol kok. Mo, punya kuat ke mana? Ora gelem. Tapi tak mau nang api. Ah iku dhewe. Nyoro sekolah. Sapa? Api iki lho arek iki njaluk ndi? Makan sore tiada kok kuliah. Terus ngene lho. Kowe aja ngono ra, aja mematahkan semangat. Kowe nek anjane pengen sekolah meh bi ora apa-apa, ning dengan syarat. Nek kowe pinter, Ora. Iki mulo moto mata. Iki krek dae tek blok-blok kok dihapus. Ndabak pitae gek pas layarna kae yo. Mosok blunder ngono wis susune wit. Terus sik dewe Pak Narto. Ora narekem. Lah kae iki krekam iki. Wong apa dipoto sabuane kok. Nyorong-nyorong mas. Orang ketiru lu kok. Berarti panggolannya mie kok mereng kok. Orang boleh mie kok. Mas Abu. Oh. Masak kok parah tadi. Turu lak arep. Heh. Ngapa malah. Lho, kebiat. Gagah. Kakang. Kok ngono ae kok bancalan iku ngono ae. Nek mermen nggo flash rak apa-apa. Nanti. Ono. Dingke kok ape melek ngono ku dingke kok. Hei, kok ngono ae kono mau naik ngono mau. Ngene nak kene kono naik. Kono cak bete. Bengeti apa yuk? Kayak arti ngasih? Iya, kayak arti gak ya lo. Ya. Gak padang gak? Masa kesel sih moto? Orang tak video kok. Video. Video nah. Malah tiap hari ngaku aja, main gitu.
pede amat. Dan kepedean lah. Sing merpati cuk tama tuju sing ombu. Oh, iku bae teko. Bae rambuté wali kok. Iki om bae foto. Iki mbok ane. Bare. Wah, kok ngono. Terus. Lha mung iki Bu. Engsen gantenge mingkem melek sisan. Ini di video. Nah ya ganteng melek sisan. Ya. Mas matu dikliki ngene ya. Iki kan iki merapet to, Tita. Kan belum mesti dinilai. Ya. Wah, mangkel kok.